Ndongakne awakmu dhewe nu ya mandi. Mboten, Pak. Lho, lha kok malah ndongake sing kanggoan dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lho, lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Ya pisanane dikeki ki pemanasan ki ya sing cilik-cilik sik apa piye lho. Lah iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Nggih. Ala wong tak deng nih bocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo kuwi apa? Apa ya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Apa to? Bayangke. Lah mosok kula junjung ngeten iki lho. Lho apa ya Dijunjungi ngene lho, Mas. piye, Mbak? Heeh. Nah. Kris lek cowoblok tak sowablok. Ngopo iki kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengen. Heh? Lengen. Lengen to? Lah rumah tamu apa kok ya? Wah, kentolku karo kene gedhe kene ya. Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? Ngopar neng taman. Kecul. Rumah saku. Budaya. Anu nduk. Sapa jenenge Mas Uncek sampun rawuh ta? Mas Uncek iki jarine Mas Uncek iki wonge gedhe dhuwur kaya Iwan Le. Ndi Mas Pre? Mas Uncek kon rene. Mas Pre. Nek perlu junjungan kowe melu munggah panggung Mas Pre. Wah malah koplok kok. Tapi kene wong bagus, serampat ya. Ya. Loh. Kaya ngapa tanjake? Raka Mas Uncek Sanusi. Lah aku wis ero kowe nang kono. Piye kabarmu apik-apik ya? Iya. Ayo kek joget wong bagus kaya ngapa? Kowe pamit yayange. Oh. Iki lho wonge. Oh, ah. Oh. Atan saliwon Agus anake sapa iki nek gedhe dadi apa ora tangatung iya dah sekali lagi. Dah. Terbang dan
yak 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 kau berharap. Tapi ngastomik anu Mas Uncek ngastomik iki sing rada lho iki cempala kok ya. Aduh. Selamat malam. Malam. Lho, lah ndoke ning kene kok wis netes. Kayak nek ndok mlebu rene lah kok wis netes ning kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi rumasaku? Niku lho enten tigan pirang-pirang. Kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Kok jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut iki lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Agak lek mut kok ya. Kira marem tur ngemut ngono. Lah sing dimut apa? Sing dimut apa? Ndoke niku. Ya aku. Ndok niku. Niku ta ndok bebek niku ta. Senes ndok puyuh ngoten ndok bebek. Yes pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono ki jane ibumu mbiyen nyidam apa to, Mas? Nyedam gori, Pak. Gori ki lek wong kene ora ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih, nangka. Heeh, nangka. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Yen cara mriki tewel. Oh, ngaten. Dadi siji desa siji curu kan ngono. Siji Wis curuh niku. Ayo cara siji desa siji cara lek ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten, nggih. Menika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini? Kula to? Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun gek petukan Bu Rumini sik. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to? Maksude niku sing kanggo dalem kan perlu jagongan dhisik. Engko hajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi duginipun telat. Wong sing tinggi lung-lungan penontonmu sampean to dilung-lungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kae apa bayi kok dijunjung dilung-lungan di estafet wong akeh dibak iki ta kok ya. Jan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan kian. Panggunge ngene jenengan niki kian. Lho lah nek sapa nek ora nek Walah Pak, mbok kae tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosone ram lho. Lho, pancen ngene, tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko uncek enek. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Dadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Wah anu to? Dirowok ya enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kanggo dalem Bu Hajah Rumini menika haul. Ugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini menika tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Paniem. Saestu lepas oparane jembaro kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Amin. Dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras, panjang yuswa, tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe jan pinter, Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, lha kok malah ndongake sing kanggo dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Ngono, dadi ben dawa. Ngoten lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel ka lho.
cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, nek ning kene ya listrik. Lho kok alim nih cagak Anim. anim dia. Rumah saku ora cetha kaya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan Bagas Waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nggih. Nyandi to kowe kok ngalih iki nyang Kula apa? dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Teko ngendi? Ngapunten dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku golek kaget nempel ning to. kotak kono kan penonton darani tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono, golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun lho Pak, matur nuwun. Matur nuwun lho Pak. Matur nuwun. Gah aku nek salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Alah lha nggih mboten. Njenengan nolake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Ya iki tibake kupinge pilek to. Tekek. Lah nggih ngeloke kula tekek. Matur sembah nuwun lho Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih. Sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamun budaya ki tetep ning kene ki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Masku ya pepindhane. Pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burumini wae, penjan iki saorane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Loh, lah piye to kudune nyontoni no. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangut karsa, tutwuri handayani, kowe kudune wayangan ya. Lah wayangan kula dereng gadah gawe kok wayangan. Ya digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Ya sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi. Walah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang wong apa? umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude Kan suda. tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no. Aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya Burumini iki sedekah lho iki. Nggih, Kowe ya wayang ngono. Sesuk apa piye dadak apa piye? Yo. Aku panggah budal. Tak tawak-tawakne aku. Aduh ge mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Lumas aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani, kan ngono. Alah paling ya dipisoi. Lumas aku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga liwat bidoring kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama. Dana rasa. Dana ki apa? Dana ki Dana Kasino Indra dudu. Dana ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki Nyeweweh. paring utawi nyaosi ngono lho. Yen kagem jenengan Bakso apa piye diwehi caos ki? piye? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe iki atur panglipur lho. Apa sing arep mok wehne penonton bengi iki? Sinten? Kula ajeng Kowe arep ngewehi apa karo penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok kan nyaosi kok. Kuwi tak rewangi do kono do kene niku kula golek. Ning daleme Bu Hajah Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa saji ditokke ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Ngaturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to.
Ya ora to kaya ngono garang sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno sik kaya aku. Dadi Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. Buta ki ngawur rambut geni aku lek mok ning ngono aku kudu kayang aku. Boten sah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki jajal Mbak Krisnia. Nah, ini sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Goleke pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero Guwa Garbane Kang Ibu. Bayo, tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis, dhek lahir ura-ura. Kene. Terotak. Ho! Moyo pisanane dikeki ge pemanasan ki yo sing cilik-cilik sik apa piye lho. Ha iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Pak bayo. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Ha lek tak dengni sebocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo kuwi apa? Lah kaya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Mas Uncek. Bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean? Ukure ora kintal, ukure ton. Boyo. Ha mbok yo dirayu petuk wong wedok kuwi. Alah, Wong lumrah jamahe wong lanang petuk wong wedok kuwi wis ginaris, ngono. Ngrayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Piye to? Nggih to. Sampeyan letong. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Rasane lho. Ya paling ora rodok sangar titik. Badak, ngono rodok sangar. Badak lho. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung kerayu. Nyapa kok iso ngusapi ngono? Sampeyan ngiler. Ora. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Kok iso kene sing dibalas? Lah piye? Aku arep balas jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei. Iso kene angkut to. Ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudune janggut to kok ya. Janggut. Lah iya. Kene delon. Lho, kene kan ra tekan to aku ya. Ayo. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono. Wong ki enek raine. Kuwi rai ngono lho. Rumasa kowe Krisnia langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Kudune dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Apa? Rai lok. Dadi ora saben wong itu demok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngono ya. Apa? Nyang apa? Mboten apa-apa. Nyapa. Jatuh tolong itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Ma. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ha ngopo? Malah mbledosno. Yo asli. Mau reken rumah aku jajal dirayu, jajal kaya ngapa lempung rayu.
Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seweneng kok. Dhek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Nah, sembarang manut sampean, dandang kula kenek, pangkur Kan kenek. ada dua sejoli. Nah. Sejoli? Heeh. Kowe jone aku line ngono. Iya. Aku gede, kamu li. Ya cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho Pak rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis wis nek kirono to Mbak. Ngene apa? Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnia iki mok Iya, tukokne Mas. apa? Sampeyan tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? Heeh. Tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah witene aku kan gotong ra kuat kari bego. Lek arep ngejak di bego dikawang ngono. Angger arep karonsih ngono. Nek tak gawe bego. Heeh, dibego. Terus Lah sing kapan terus penuke? akhire kowe dibego bingung goleki lho nek ndi iki uncek nek ndi tibake dhek keplites. Keplites. Cemek. Koblekan bego cemet. Modar berarti. Mas aku. Neno kuwi oleh. Ayo. Duh wong lemu. Ayo. Lemu tur ayu, dirah lemune. Wong ki jujur wae, apa enenge? Ora sok apus-apus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan nggak mau dirayu tau maune Wah. wanita itu. senenge dihapusi ngono kuwi. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono ngono. Oh, Wong dia- wedok ki wajibe dijunjung. Junjungen le. Dijunjung, Mas. Junjungen. Ayo Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Bang bayangke. Lah mosok Nyapa? kula junjung ngeten iki lho. Lho apa ya Dijunjung ngene lho Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah, ngono. Kris lek cowoblok tak sowablok. Ngono. Dijunjungi ngono lho. Bisa, junjung ngono ra apa-apa kaya ember. Kene janggutku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye? Ra penak to aku. Oh piye? Dian. Terus kowe srisik Tris, alus lho kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Ya, kaya ngene iki lho. Jogete tenan iki. Guru joget. Wah, iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocapa ulane iki arep mangan kodhok ngono lho. Kodoke sih, Dan. Lah sapa sih ning kono kok ya Aku. aku. Terus Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah yayi garwanipun kakang oh iki yang gleleng iki ya. ali ojo tiang. Kudune setia kok nek wong akeh kok ya. garwanipun kakang yayi Cih, Kang Mas. boy Wanita utama. Alus. iya incik Kang Mas ngono ki bodine iki bangkane nawon kemit ngono ki Iki apa ya nawon kemit sawangan to? Lho, demok lho enek nginggiane to. gunakno nawon kebul Eh, ha ah, piye? Aku. apa enek Nyapa? kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe iki. Lho sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ndi Ngopo kentole? kentol kok mbok kayak kene iki lho. Kuwi lengen. Heh, Lengen. lengen to? Lah rumah tamu apa kok ya? Wah, kentolku karo kene gedhe kene. Ih, Ih. ih. Wah. Lho, ah. Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? Ngopar neng taman. Yo delok-delok anu. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani kae lho. Aku kecil loh, Mak. Aku kecil. Aku kecil. Rumah saku. Nyang apa? Dek, Nyapa? ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga ringkih.
Ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat abitke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Pribu dilus-lus. Obat abitke. Oh, dilus-lus. Injih Kang Mas. Wah, malah Pripun Kang Wes. Mas? Pripun Kang Mas? Wes. Pripun? Aku gak rangkepan risik. Masa gak rangkep? kok malah dibuka ngono ora cetha kaya. Keri aku. Aku. Lho, ora dikapak-kapake wis keri to. Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya Ngene wong nandang Sayang. asmara. Teko kene meneh to iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. Terus ora apa-apa asmarane dobel kok. Apa ta wakku dhewe Kris aja ditabrak kaya ya kan ibarate Iya. manten temu ngoten Nggih, temu nika. manten ngoten nika lho, Mas. Kan mlaku. kan lumrahe Nggih. manten temu biasane balang-balangan suruh. Nggih. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Apa-apa. Kok kaduan balang sih Nggih. ngono. Nah, kok balang sandal ki? Lah bojone mosok dibalang sandal. Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh ngoten mawon. Iki sandale anakku to. Iki sendalku iki. Sandale dheke kok ya. Iki sendalku dhewe. Ayo dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya, Pripun? lha wis pokoke engko palaran seng. Seng. Heeh. Gosong to kowe? Ora. Iki Lah, iki tung seng lho kaya kobong kok. enggak, dhek mek urung ngadus dadi Mak, sang sang, seng ora mek gosong tok seng ki. Seng. Mas aku. Weh, Nyapa? Lah kowe ngene. Oh ngene. ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Lah pripun? Ora cetha. Betul aja dipalarke kono wis sik aku ya sing ngene to. Ayo. Siap-siap. Ben gagahan, kowe totokane dadi wong lanang sing gagah. Nggih. Do dewa. Do dewa sawa Ora gelut kaya. Ayo Kris, kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekar kaya merak. Welas sono mring mami. Au. Besok kapan katekan Puncak uripe bejo. Jejet lan wong asu. Ayu. Lah nggih luwih ayu. Oh jejet asu. Nah. Umpama no nah godho tanpa perahu sasat darat dan jolotri. Oh. Nyidam sari as Apik, iki menyilih dandang kula. Nggih. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Nggih niku enten. Nggih. Piye? Piye lagune piye? Anu, cek. Nangis. Aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku ngono ta? Injih. Piye? Nangis. Wis iso ora usah mok warai nyang apa to kok ya. Ah ngono takok nyopo kok wis kaya entit to jenengan.
kok. Aku rodok sak kakange titik, ngono lho. Oh, kakange Titik. Adike kan tit, kakange Entut. nah ngono lho. Sing makseng wae. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu Ora krasa? Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan bengi. Rina lan wengi lho, Nduk. Muga-muga Gusti ngijabahi sakapan Anggonmu bali. bisa kumpul kaya tuik uni. Jaranan Jarane jaran teci. Jaranan jaranan. Out. Jarane jaran teci. taun ana windono wong ayu. Taun nono mindonono tak enteni. Ana ngendi? Ing pucuking tresna. Mongko bebasane. Mung katon katon sliramu bae. Pam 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 pam. Tak suwi pawelingku. Ugemono kang mas Ya. janji-janjimu. Aku kang setya Satubu. tak enteni. Slow. Yo. Oke, Krisnya. Ana Mas Uncek Sanusi Cahayu. Cakra budaya. Oke. Kata Mas Agus juga Mas Febri, keluarga besar Bu Hajah Rumini. Loh, Nangis sajroning batinku. oh, Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa? Aku kudu piye? sambat karo sapa? Pam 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 pam. Tak suwun rina Muga-muga Gusti ngijabahi Ya yo. Kandanganmu bali bisa kumpul kaya Kejaranan. Loh, Mas gawean melek Gus.
pinarak rumiyin Cahayu.